Kuligerin kira niki kita siji menyami tumpek nek kamangka seneng rasane atiku nderek kowe kabeh kiprane sasana aku ki mau kamangka kepangku tungganganku Campur daya piye? Maksudnya anjay. Iki lho campur daya anjay. Jalanane dino anjay. Apa ben? Kesel dene. Sedino campur tok iki mau. Jeng. Awo. Sikat. Karep nyapa? Gawe ukara. Sikat barang. Oke. Kita kalahkan bakal selain dino iki tak paceki. Mula saka mangkono tindakku pegon yen yo.